Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'a bikum minal badwi min ba'di an nazaghas syaitanu baini wa baina ikhwati. Inna rabbi latiful lima yasha. Innahu huwal alimul hakim. Ayat 100. Waja'alan teko. Waja'alan teko. Bikum kelawan sira kabeh minal badwi saking desa utawa saking istilahnya ya golongan. Ayat tegese minal badiyati saking desa utawa saking ngalas. Wa kana lan ana sapa Yusuf sapa Yakub niki apa iki suweke bolong tenan lho parah iki. Wa kana lan ana sapa Yakub Nabi Yakub wa auladuhulan putra-putrane Nabi Yakub ana iku ashabu masyatin. Wong-wong sing duweni tingkah laku atau tingkah mlaku. Ngerantau no, wong-wong sing nek sakniki merantau. Fasakanu banjur manggon sapa Nabi Yakub al-badiyata ing badiyah. Ing siji nggon so gampangane pinggiran alas sapa pokoke nang siji nggon. Nek kaya kene zamane sepuh-sepuh mbah kita mbiyen transmigrasi utawa nggonke ning siji nggon ning Sumatera rika babat alas saka wong 5 wong 6 sak keluarga dadi 5 keluarga digaweke omah saka blabak wis kon urip saka nol ning kono kuwi. Akhirnya saya gede, anak putu do gede, gawe omah ning sandinge dadi akeh.
Lah terus do mulai ngekeki jeneng desane dheke wong rong di jeneng. Rapat kasepuhan terus ana sing jenenge Desa Piyungan. Kuwi ning Sumatera riko. Ana sing jenenge Desa Wonosari. Nang riko perna-perna desane ming jikuk jeneng kene niku. Sesuai karo asal usule. Nek monggo ora ana. Monggoke ming wong keset-keset ngono. Culke tramigasi ada mati ning kono ya. Oh, kono iki babat talase. Kon rekoso nek iso iki datudut nyekel duit. Aja memengan. Lah niki Nabi Yakub sak putra-putrane niku ashabu masyiatin. Dadi wong sing duweni lumaku rono mlaku rene terus manggon ning Badiah niku. Manggon ning siji nggon. Badiah suatu tempat. Waqala ngendika sapa Ali bin Thalhah, Ali bin Thalhah. Ae tegese sing dimaksud Badiah iku min Palestina utawa Palestina saking daerah Palestina. Badiah sing dinggoni Nabi Yakub saputra wayahe niku daerah Palestina. Ya sakniki ning Palestina niku. Sing dadi remuk-remuk karo Israel. Mula tekane Nabi Yakub neng kowe kabeh saka daerah Badui utawa Palestina mimbadi an-nazagha. Saking sakbadane yen to anu nazagha ngrusak meropaganda sapa asaitonu saiton baini ing dalem antarane ingsun Nabi Yusuf wa baina ikhwati lan antarane sedulur-sedulur ingsun. Ae tegese mimbati an afsada saking yen to utawa saking sakbadane yen to gawe rusak. Sapa asaitonu saiton bainana ing dalem antarane ingsun utawa ing dalem antarane kita le gawe rusak bil hasadi kelawan hasad kelawan iri dengki. Iki dadi mesake Nabi Yakub sak keluargane niku kacau dirusak karo seton pisah antarane siji karo sijine sing nyolok mata Nabi Yakub terus keluargane maksude putra-putrane pisah karo Nabi Yusuf sing kelangan banget ya Nabi Yakub karo Bunyamin wong telu niku jan le nyambung paseduluran wis kaya telu dadi siji. Mitri Inwan. Kowe ra ana omonga ming tak saingi padha le ra ana mingen. Ora kok nek kowe ra ana omonga engko tak enengke, kowe ra duwe omonga engko tak wenehi ora. Ora ngono kuwi nih. Ning nek Nabi Yusuf ngono kuwi. Pokoke apa sing dadi mbat sinambatane diikhtiari, disengkuyung, dibantu. Wong jenenge sedulur. Nek kowe ra ana ya sak karepmu, nek kowe ra duwe ya sak karepmu ki lah sing model saiki kuwi. Ya modele ngono kuwi kok ya bek-bekan. Ora ana ngrasa pasedulurane ketok utawa nek
dibalekke dasar agama niku ora ana sing sipate nek karo sedulur gawe bagus niku ora duwe semacam program niku. Padahal kudune arep sedulur seagama wae Allah ki dawuh fa aslihu baina akhawaikum. Fa aslihu mongko padha gawe bagus sapa sira kabeh baina akhawaikum ing dalem antarane leda paseduluran ira kabeh. Gawe bagus niku ya selalu gawe bagus ana ing dalem tindak lampah tutur wicara omongan ngeten niku ki wis selalu gawe bagus. Kudune lho ning saiki ya slentang-slenting nanggon tuture wicara omongan tanggapane iki slentang-slenting. Kocap ratek seneng titik ngono wis wangun kae nek omong. Ming ratek seneng ratek judul. Ora lek. Wah. Bahasane iki wis ora kepenak. Kene gampangane mengejak mula ayo do pintera, gek engko ki nek pinter iso nyikapi kahanan nganggo ngelmune kuwi. Lah nek kahanan disikapi nganggo ngelmu ki mesti pas wong nyikapi nganggo ngelmu ora kurwaton buruk ora mung waton ngawur. Iki nggo meniti keselamatan tembe mburine. Gandeng sing ngomong ngono kuwi iki ora pati dijodoni. Le jawab ya ora kepenak ning kuping. Sok ora jalur. Aku mono wong goblok. Tobat iki. Nek diomongi malah ngepok ngono. Nek kono ki rak wong. Di program fa aslihu baina akhwaikum iki wis ilang kabeh. Karena ngukui praja jenenge. Gandeng pengen praja, pengen dadi wong menurut dheke, mula salah we kadang ngepok ora gelem disalahke, nggo pembenaran, nggo pencitraan, tadi tembunge karo rembuke sok ngepok nika. Lek ngepok diomongi yo ngene, enak aku ngono ming wong goblok, enak aku ngono ming wong kere. Ya wis gandeng ngakoni ketoke ket sesuk kere kowe. Lah ya wis ngakoni. Iso kalah di paugerane Allah ki iso kalah kok. Karo watak-watak ngono kuwi iki iso kalah. Angel nek jak nglenggono ki angel. Nglenggono mbok wis ayo aja ya dituntun dibenerke lah karang yo aku ki pisan bodho kek mah adoh saka sempurna. Akeh lupute diapura karo ayu bareng-bareng ling tinilingan ngono ki ora iso omong ngono. Ora iso. Bahkan kuwi karo sedulur tenan lho, kowe ora iso apik kok. Sedulur tenan. Sedulur tenan ki ya kandung, ya isih sak nasab, isih sak tra. Kowe ora apik wis jajal. Piye kowe? Digawe apik ya wangel tenan yo. Di tanggapi dirurui ya ming Quran istilahnya ulas-ulasan. Ming nek nang ngarepe ulas-ulase mantuk guyu omong nek nang ngarepe nek nang burine walah salah. Wangel sih iki. Tenan. Iki ngaten to. Ya aku yo ming nganu kok nampa cerita kok. Aku kira ming nampa cerita. Nyata nek niki jan nyata cerita saka daerah Dul-Dul kono. Ngono-ngono. Alah gek yo do golek apa to aku yo ngono. Gue je angel lah yo dilalae
ora do duwe paugeran sing iso dicekel. Kadang ming krungu gek krunguwe saka wong sing wong kuwi ya ora patek dicocoki mula saka keterangane ora gelem nganggo terus praktekke ora dingamalke. Ning nek ngono iki wangun kae. Nyatane ya ngaji ora ngamal ming jarkoni. Sing ngaji mahdu nek ke jarkoni iso ujar ra iso lakoni. Padahal misalkan ngaji ngene iki ngomongke aturane ayo nek karo sedulur ki do digawe apik. Sing ngaji ngono wis praktek kok ya. Ora kok iso ujar ra iso nglakoni. Ngono e meksa dunekke karo wong sing ra judul muni iso ujar ora iso nglakoni padahal wis praktek iki ya wis nek petuk piye carane ngejak omong deduwen sithik rong titik ngulungi ngekeki. Sing ngaji sing ngomong kuwi sing nerangke. Dadi duwe apa titik rong titik nek kira-kira anu ya diwenehi nggo ngraketke pasedulurane diapiki. Dadi wis praktek kene iki wae maksa donekke. Sing kono ora tau ngaji. Gek yo nek diapiki mengkur ulas-ulasan ning ngarepe. Mesem nang burine walah wis. Nek cara ndek kuku ngono gruwaki tak omong ngene gruwaki. Lah piye iso ngelokke lemuni ngonekke iso ujar ora iso nglakoni jebul kono dhewe sing ora nglakoni wis ora ngaji ora nglakoni. Niku terus pripun? Kula ya omong iki sing ndhawuhi Quran. Sing ndhawuhi iki Quran kowe do gawe yo apik karo sedulurmu. Dadi jenengan tetep gawe apik ning niate nindakake dawuhe Quran. Ngamalke dawuhe Quran. Lah rika piye ora sah mang pikir. Pecah-pecah pikir. Kono arep apik yo ben ora apik yo ben ulas-ulasan yo ben tulus resmi yo ben wis urusane kono. Lah iya ikhlas kok ya iki jenenge ngamal ikhlas wah angele ora umum nggih. Ana iso ya derajate dhuwur. Kowe ngatasé jenengan iki disengiti, dibenci, ora dicocoki ning jenengan tetep apik terus ora ya hebat to iki atine wis. Wah tenan. Ning nek iso ngono kuwi iki top tenan. Lah arep ngopo to sing penting apik. Artine nek modele ngadepi sing kaya ngono kuwi metode apike men supaya penak le ngrasake metode apike niku ngekeki aja ngarep-arep dikeki. Ngekeki aja ngarep-arep dikeki aku pokoke arep apik. Leh ku apik pripun? Ayo ngekeki. Ora ngarep-arep dikeki ora. Ngekeki iki ya ngekeki tingkah, ngekeki senyum, ngekeki swara sing apik. Ning aku ora ngarep-arep dikeki. Artine kono engko arep nanggapi pameroti ya ben wis urusane kono arep nanggapi ya kena, meroti ya kena. Iki jenenge nata ati tenan. Terus aku kok cara kasarane iki duwe gedang setangkep, ayo tak kekane selirang. Tampa ya kena ora ya ora apa-apa, sing penting aku iki membuktikan nek karo sedulur iki apik. Lah kono arep nampa kena ora kena bar kuwi engko arep nggatekke apa ora nggatekke monggo aku iki mung arep apik nganggo wujud ngekeki. Aja berharap dikeki, engko ndak malah kepotangan budi. Iki ra kepenak engko nek ketuan budi wis waton ngekeki. Los niate nindakake dawuhe Quran iki artine ikhlas iki. Ora usah diarep-arep ngono-ngono kuwi kono ki piye to piye wis men. Kudu ngekeki. Aku latihan ngeten niku rasane malah anu
Semelah penak kaya anu cara urip ki mandiri. Cara urip ki mandiri. Misalkan nyikapi nganggo ngekeki sikap saja, nganggo ngekeki sikap. Wong salah satu pemersatu ngapiki sedulur-sedulur iki sikap. Gampangane kula duwe jizah. Gampangane niku. Jizah niku do ora disenengi, do ora dicocoki, ya ora apa-apa. Iki misalkan ora nyoto nggih. Jizah ki ora do disenengi, karo ora do dicocoki. Ya mungkin tok wong elek apa piye. Ping pindho ya ming anakku apa piye ngono gitu. Ora do disenengi, ora dicocoki. Ning kula karo wonge sing ra nyenengi, karo anak-anake wong sing ra nyenengi, tetep kula apiki. Karena kula netepi dawuh Quran. Wah, aku tak mraktekke Quran. Tapi ora seneng karo anakku tetep do tak senengi. Tetep do tak apiki. Do ndhe anak, ya tetep anak-anake tak apiki. Do ndhe anak kae arep padha ora seneng karo Zizah. Ora bales ben kono balik seneng karo anakku, ben balik seneng karo Zizah ora. Do sengit kula malah ngomong karo Zizah. Pokoke nalika kowe iki ora do dicocoki, ora do disenengi karo wong, seneng urip ngono kuwi iki seneng karena kowe iso mandiri, kowe iso berdiri sendiri, ora kepotangan budi dan buktikan nek kamu itu anak sing baik ngantek sesuk tekan gede sukses terus do dibutuhke karo wong. Termasuk wong-wong sing ra seneng karo kowe iki sesuk mbutuhke kowe. Wis latihan urip ngono kuwi, latihan aku ki aku. Ora kulino ngrepoti wong, ora kulino gantung terhadap wong, ning aku mandiri. Ngekeki ati men gedhe ngono kuwi, terus karo sapa-sapa tetep diapiki. Penak nek sing ngeten niku tenan penak banget. Dadi ora usah duwe rasa mangkel. Angel lho ngeten nata ati. Sakniki jenengan dhe anak jenengan ora disenengi. Ketoke jenengan melu sengit kok. Ora malah melu sengit. Anjak nata ati iki angele pole. Mesti ngewangi anake disengiti jenengan yo melu sengit kok yo. Saya iki latihan urip mandiri karena digembleng urip sing pahit, urip sing sendiri, urip sing kudu mencetuskan kebijakan-kebijakan sendiri. Dadi kepenak wis ora duwe rasa kepotangan budi. Sing saiki mung karek nyelengi ngamal saka apa sing tak miliki niku tak gawe apik nggo wong liya. Mula salah satu ngamal sing top niku istilahnya memberi. Engko kadang memberi sing maknane sedekah, nek ra sedekah ya islah bainan nas faas utawa islahum bainan nas, gawe apik di antara para manusia. Ning ora mingkur keterangan gawe apik tok ngeten niku, gawe apik ning ngarepe para manungsa, sing le gawe apik iki rasah ngarep-arep balesane manungsa niku ngono. Sebabe nek gawe apik ning isih ngarep-arep kono bales iki kok ora dadi. Karena nalika kono ora bales jenengan mangap-mangap. Wae tenang mangap-mangap omong karo sing kira-kira cocok karo jenengan terus dladrah wangun kae. Jajal bayangno, aku ki nek karo kono kurang piye. Ning kowe ya weruh dhewe galo kae karo anak kowe kok ngono kae ngono kuwi terus wah njladrah ra karu-karuan kae. Piye aku ki kurang piye. Ning nyatane agi karo anak kowe kok ngono. Lah iki paham-paham sing kaya keten niku tak hancurkan. Tetep gawe apik, mbuh karo aku, mbuh karo anak-anakku ora apik sak karepmu. Ora apik karo anakku yo oleh, ora apik karo aku yo oleh, aku ora peduli. Sing penting aku apik karo kowe. Leh ku apik karo kowe niku arep golek rindane Gusti Allah.
Mula atiku sambat terus karo Allah. Niki ming krana jenengan lho Gusti Allah. Wong jenengan ya pirsa jak sing gawe jenengan nek krana wong nyatane lho ming balesane kok ngene. Nek krana wong makane wis kula tata krana jenengan wae. Mugi panjenengan ngrindani sing kaya keten. Ming ngeten to tentrem ning ati set ngono penak. Aman ayem nika arep kaya ora ndek sapa-sapa ning jebul duwe Gusti Allah kok ya. Jak sing iso disambati kono. Iki latihan ikhlas ngeten jajal. Ane yo ngojo ngaji kae tetep jenengan iki. Ses. Ngojo ngaji ae diterangke ngene iki wis ming gedhe-gedhe angel. Mami godak-gedhek. Lah nek ngene wae angel iki terus arep golek apa? Jalur iki arep golek apa wong nile larang ning ngarsane Allah ki nek ikhlas kuwi dadi diregani rega larang karo Allah Taala. Nek atine ikhlas ki larang. Iki latihan kok nggih, asik nggih rasane niku asik. Wah, nggawa anak sing cilik ngaten niku. Gampangane lho, gampangane ning Zandu. Nggawa anak cilik ning Zandu. Ana ya sebagian pengurus Zandu apa piye ngono do ndemoki pipine anak-anake wong-wong kuwi. Ngalah-alah imut, alah-alah manis do ngono kuwi. Misalkan anakku blas ra ono wong demok. Iya ora apa lho wong ora butuh didemok kok. Aku ki butuhe ning Zandu sesuai karo prosedur sing diterapke, ditimbang apa dipiye dan lain sebagainya, ora kudu didemok. Lah aku pombokne sing ngeterke rono arep anakku ora didemok, ndemoki anake liyane. Nah kita jan wangun tenan. Arep anak kita ra didemok ra apa-apa. Lah jenengan iso ora ngono kuwi. Ah, pol nata ati iki angel pol. Wong cetha diketokke kok leran jodone niku diketokke kok. Ning nek saya seneng banget anggere duwe kahanan ngono iki seneng banget muara tabruk gitu kan. Artinya tok apik iso apik-apike dan aku aja diapiki aku ndak kepotangan budi. Aku tak ngapiki kowe golek ridane Allah, aku aja tok apiki engko ndak malah niat ikhlase rada geseh wae. Nek ngene iki mah iso ikhlas tenan sing urip iki. Karena wis cetha nek ra ikhlas sing ra diikhlasi kowe wis ora jodoh. Dadi malah genah nek ngoten iki. Kuwi latihan main ati nek niki ya wis ming mbangane ra omong iki. Ketoke angel kok jenengan praktek niki angel kok nek nggon gang apa-apa iku angel banget kok iki. Ya ning ra ya wis ana masukan apa-apa iki niate nindakake dawuhe Quran hadis. Lah nek nindakake dawuhe Quran hadis sing diarep-arep ki balesane Allah. Rasa ngarep-arep balasane model ngene-ngene iki. Wong iki ketok ya ming mbuh iki kok iki. Artine mbuh bales mbuh ora. Delok wae anggere diterangke wis mulai merot-merot ngono wis ora jadi. Angel ngono. Niki sik terus sesuk muga-muga do anu dituntun atine iki ati iso tulus semende marang Allah. Ikhlas karo Allah ben Allah berkahi ngrahmati kita nekake kamulyan dunya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.